Si aku meh takon si karo Mbah Imin. Takon apa nak? Nek ning omah yo adan ora Mbah? Adan. Heeh. Yo adan to. Adan. Yo kadang kala nek pas waktu ini mancing, wis mancing dan aku tidak kondisi tidak bermiak perempuan. Oh, ngoten. Jumatan ora wingi. Nggih, nek wingi Jumatan pri aku. Jumatan tapi kok sik kadang yo nek pas aku pas kapan kaya ora Jumatan yo pernah aku. Nek sak nek wajibe. Wajibe iki Jumat. Nek lanang nah. Wajibe Jumatan apa mumpung desa kutil tetap Jumatan. Oh, kalau wingi anu Mbah Imin Jumatan tapi sarungnya motif bunga. Spray ya. Itu jane apa sih Mbah Imin Margi Siwi itu apa sih tadi dengarnya? Margi. Margi. Oh, Mar. Bukan Margi itu. Nek Margi Siwi iki Margi dalan. Dalan Siwi. Anak. Sembene apa? Margi apa Margi? Mardi. Oh, Mardi. Mardi bukan Margi. Margi iki dalan, Siwi iki anak. Dadi iki Margi Siwi kae jeneng TK ning daerah Gunung Kidul. Thank you.
matur nuwun. Yo. Matur sembah nuwun. Yo, Mak. Heeh. Yo, sindene no pira? Sanga, Bu yo. Ndelalah ketambahan siji disengkuyung. Sedulur siman nang ing laladan Klaten Jawa Tengah kene. Wo yo, alhamdulillah. Yo pancen ngono kok, Nduk. Yo. Bengi ki awake dhewe kepareng sowan ana ing ngendi? Yo sadurunge awake dhewe kepareng nguluk salam. Kula nuwun ana ngersani ya kuwi wonten dalemipun nggih menika panjenenganipun Bapak Dr. Andes Kris Suponco. Oh ya, heeh, nggone Pak Irjen Pol Purnawirawan. Heeh. Acarane ya kuwi dalam rangka syukuran kedua cucu Bapak Irjen Pol Purnawirawan Dr. Andes Kris Suponco. Ya, karena telah diterima masuk Akpol dan selesai diksar integratif Kemitraan Taruna Akademi TNI dan Akademi Kepolisian tahun pendidikan 2023 di Magelang, yaitu Batar Theresia Alexandra Michael Indarmawan. Oh ya, Indarmawan. Sekarang ya aku ki nek basa Inggris ngene iki ora mudeng basa Inggris. Ora iki asma sing estetik ora. Ya ning nek aku ki nek ilate nek maca sing jenengku saiki sing sak kenal iki mung bangsa Parjo ngono kuwi. Pardi ngono kuwi sing jeneng-jeneng dhisik. Ya, wis perkembangan zaman to, Mam. Dan juga Batar Daniel Christian Damani ngono. Weh, melu mangayu bagyo sartane melu seneng ya nduk bengi iki. Ya. Syukuran kekalih wayahipun saking pinjaipun Mbah Ponco ya utawi Bapak Kris Suponco ana ing kene ana daleme Mbah Ponco ana ing Paksis Village RT 2 RW 3 Morangan kowe ngono Karanganom Klaten Utara bener oh ya ngono we kanugrahan kanggo awake dhewe ya utamane kanugrahan kanggo wayahe menyane Mbah Kris Suponco ya sing wis ketampa masuk Akpol dan Akmil we luar biasa tenan lah ya iki dadi abdi negara kuwi ora gampang ya dadi abdi negara kuwi ora enteng ya nek ora le ngejo saka gedhe anggone budidaya nek ora saka le gedhe anggone berusaha nek ora ngejane rekoso-rekoso tenan uripe ora bakal gampang ketampa nduk ora ngono to mak. Mula wong ki nek arep gayo kanugrahan ki aja njur srana njaluk kuwi meksa kuwi aja nganti kaya ngono kuwi ora patut wong ngono. Yo pantese nek wong arep gayo kanugrahan ki kudu rekoso luwe dhisik. Yo lara lopo babat-babat banjur mengko ngrasake sithik ana perkembangan wo yo disyukuri ditingkatke terus nganti mencapai apa yang ditujukan luar biasa. Tur yo nek aku ki yo mung saran yo mergo kaya aku karo kowe iki yo urung apik mayange. Oh yo aku ditimbali ning kene iki yo wah yo mayang isih gradul kaya ngene teko ditimbali ana ngersane Mbah Ponco syukuran kedua wayahe ora ngono. Wayahe Mbah Ponco sak kloron iki kanugrahan kanggo awake dhewe sak kanca-kanca yoga, sak kanca-kanca sinden ya ning atase ming ngajar mayang ditimbali tekan kene wah luar biasa kanugrahan kanggo awake dhewe ya. Ya mung aku ki kepengin ngene lho nek wis tercapai apa yang ditujukan muga-muga wayahe Mbah Ponco sak kloron iki mau wis tercapai apa sing digayuh duwe cita-cita sing luwih dhuwur meneh sing luwih mulya meneh wo ngono apa kuwi ya kuwi mulyake mbahagiake tiyang sepuh wo ngono lah ning iki rak ya wis kelebu mbahagiake wong tuwa to mak we luwih saka kuwi wo ya ibarate awake dhewe dilahirke kecilik tekan diupakara gedhe semene iki apa iki wis gedhe ya ngemplek lah wo sesuk ki nggere genep umur 17 ya terus gawe KTP bo bar gawe KTP ya wis ngenteni dadi ngono wae kok ora dadi KTP-ne wo ngono tak kira nek terus arep nakal kok lambemu ora aja to pancake mburi ku iki ora ya aku jan nakal kuwi moh aku wis kono lek sing kaya-kaya ngono kuwi ora aku
aku tak lurus-lurus bae. Oh iya ngono. Heeh, wis wayahe sekolah ya sekolah sik, ora tak campuri sing pernah-pernah kok, Nduk. Oh iya ngono. Heeh. Bener ngono. Heeh. Oh iya ngono ya. Heeh. Nek dipikir-pikir jan. Lah iya kandhane kok ora. Iya, heeh. Kowe ngaturke panuwun sartane melu ndedonga, muga-muga tambah sukses karire. Wayah saking Mbah Ponco sak kloron, dalasan keluarga besar. Iki menika Bapak Irjen Pol Purnawirawan Dr. Andes Krisu Ponco dalah sedaya brayat agung sak keluarga besar tansah pinayungan rejeki ginanjar wilujeng kalis ing rubeda nering sambikala tebi saking rubeda ya nduk amin kinasihan dening Gusti Kakarya jagat amin ngono ya mak panjangane kuwi wo ngono apa to kowe kerusak-kerusak mbuh ya kok jan polahe ning kene kowe iya ora apa-apa anggere wis bagian gondram terus demung tekane saron-sarone bengi iki rada anteng wo lah ngopo rada pisah karo kancane jahil kok ora wo anggere rada adoh karo sing jaipong ki wis tentrem kowe polos to adoh karo sing nyaron kuwi ki wis tentrem kowe. Lah iya toh. Ning genting isra sing bonang penerus modiar. Eh. Ket mau sore klothak. Ora apa-apa, ora apa-apa. Sing penting nyambut gawe iki dienggo seneng, aja dienggo sepaneng. Ya, aja nurusi omongan sing ora ana maknane, omongan sing ora guna, aja. Iya. Sing penting iso nyenengke keluarga, iso nyenengke para warga masyarakat, para pamirsa ya, Nduk. Utamane bengi iki keluarga besar Bapak Irjen Pol Purnawirawan Dr. Andes Krisu Ponco sak keluarga wah luar biasa tenan. Iya. Iki sak urunge aku macake pamundutan. Iya. Iki aku arep pengumuman siki. Apa? Mobil dengan nomor plat H805 SMD menghalangi jalan. Tolong diparkirkan ke tempat yang semestinya. Oh ya ngono. Heeh, nek aku liwat kono ki reti mobil parkir kene lho tenang diase. Ora ngawur ora. Ya ora ya mengguyon. Ya. Monggo dipun parkirke sing sak mestine. Pados tempat parkir sing boten menghalangi jalan. Soale iki arep dienggo metu mobil liyane. Wo ngono. Heeh. Mergo mobil liyane wis ora betah. Wo. Ora ngono selak arep kontur kok ora. Lah iya to, Nduk. Iya. Heeh. Iki ya ngaturke panuwun ngersane keluarga besar Bapak Irjen Pol Purnawirawan Krisu Ponco. Iya. Dalasan pepadi Klaten. Wah, matur nuwun sangat bengi iki, Pak. Biane Bapak Sar lahir Puspa Pandaya rawuh ana ing kene. Wo ngono. Oh ya, Pak Sar lahir Puspa. Karo Pak Puspa Pandaya rawuh ning kene. Wo ngono. Lambenge iki rak putrane Pak Sar lahir kok yo nderekke nyengkuyung awake dhewe. Lah iya kuwi penyane Mbak Lalapo. Weh. Lalapo. Sapa-sapa? Mbak Lala Atila. Mbak Lala Atila kok wah yo iya. Matur nuwun sanget kersa nyengkuyung adewe ning kene ya, Nduk. Iya. Sesuk iki nek wis pokoke nek nang darang ngendi wae nek iso. Iya. Sinten nang daerah kono potensi kono ki putra daerah kono ki dijak. Wo ngono. Heeh. Oh iya. Uga ngaturke panuwun kanggo warga tangga-tanggaku ngono jero legi kono sing bengi iki padha nobar. Ya, uga pamirsa YouTube live streaming. Ya, uga kanggo keluarga besar Madrasah Aliyah Negeri 1 Gunung Kidul. Wo iya. Kanca-kanca kantin mburi wis pokoke matur nuwun. Ya. Wis kono sing gender leren sik mangan bakso sik kono ora apa-apa. Kok mau sore uyon-uyon ora iso mangan-mangan. Soto genti mau bakmi wah. Lah iya, lah iki saking pendhaipun Pak Kris saka Mbak Ponco nyuwun supayane aku kon nembang jenang gula. Wo ngono Mak. Iya, ya didhisikke ya Mak. Heeh. Nganggo bawa ora? Ya nganggo lah. Oh iya. Tembang sing jeneng langgam kuwi komplite mentese rasane remasuke iki nek nganggo bawa. Oh iya, mergo tembang iki jodone bawa. Oh ngono. Pelok barang. Ya. Gegarane. Nggih.
ya. Semela ya diwiwiti alon-alon wae. Lah ya alon-alon wae ora. Kekarane wong akrami ya dudu bondo dudu ora aku ora kaya kimpul dudu bondo dudu rupa amung ati amung ati pawi tane ya angin iki biasane karo wis pas kaya nek wong ewoh kae lho nduk. Oh iya. Gendere gender orjen. Oh iya. Sing ngendang kimpul kuwi. Iya. Ha sing bawa ngene iki ateng nek ora patelo. Wo. Nek ora gecek. Iya. Nek ora Mas Joni ayo. Ha iya. Luput pisan kena pisan yen gampang iso rasane ngajari ya yen gampang halo gampang ya ya yen angel didoni hus angel angel kalangkung kok orang ngawur yen angel angel kalangkung tan kena te anum anum bas arto ya monggo mak ya alon-alon ya nduk ya jeneng kula koe aja lali marang aku iki cahayu nalikane nandang susah sapa sing ngancani sarpa tetap setia cahayu turun nate gawe kula lan gawe ora ora makane arep tak omongi wo lak apa tembang jenang kula iki ya wo ngono urung kok wis wo ngono
iki kermane keremenane almarhum Ki Seno Nugroho. Weh rak ngono. Heeh. Nek senengmu apa? Seneng aku. Iya. Lagu lho. Lagu to? Heeh. Mm. Lagu ki seneng aku sing mangku. Wah, tonyo ora ora ya seneng aku ki ya langgam-langgam Jawa ngene iki. Ladrang asmara. Wah kuwi penak banget dirungokke. Wong. Sing karyane sapa? Karyane Ki Roni Awe Fried Chicken. Weh. Awe iki ana kepanjangane kok ora. Sapa kira-kira? Roni Adi Wagimin. Weh. Roni Ahmad Wahyudi kok ora. Iya. Wagimin iki jenenge Mas Ulis sih. Wah. Siwak. Ah iya. Mm-mm. Tekan ngendi mau? Wis lali kok ora tinggal omongan lali kok ora. Iya. Apa kowe? Oh iya. Apa kowe pancen ora kelingan jamane dek biyen cahayu matur nuwun sanget ya iki kanggo tak tembangke spesial ndoke loro we kagem Mbah Ponco sak keluarga. Oh ya matur nuwun sanget ya sing angka loro. Hooh iki ana pamundutan ya dari Mbak Ciprut Ririn yang ada di Hong Kong. Weh haka oh ya saya minta lagu untuk orang spesial buatku. Weh, sapa iki? Nyuwuni mbangono katresnanku karya Ki Sri Susilo Tengkleng tetap semangat, tetap semangat Mas Yusuf. Doa-doa dari aku, Tuhan selalu bersamamu. Amin. Yo, sawer transfer 500.000. Alhamdulillah. Yo, sing tak nggo natahke lulang. Oh iya, kae ngomah gelung ana lulang. Petang lembar we leh mutuku ora kae le numbaske tak kira nek bangga kae ngomah ana lulang petang lembar iki nek leh mutuku ora aku ki apa to sing tuku pipa sungu kidang we aku njaluk wo akeh aku njaluk iya wis pokoke ngomah iki serba gado kabeh ah iya. Ora apa-apa. Wilis aku yo njaluk. Iya. Heeh, kae sing numbaske, sing nyasake yo kuwi penjane Mr. Lucky saka jauh di sana. Ngendi? Jakarta. Weh ngono. Kuwi penyawer apa? Utama ana ing ngisor laras. Iya. Weh yo, aku yo ngaturke panuwun karo Mbak Niken nek ora lantaran jenengane ora iso ngene iki. Lah iya. Terus Mbak Niken kuwi wis open sawer kok nduk. Oh. Menerima segala bentuk macam saweran. Oh. Ya tadi saya sok siap-siap bae nek misale ana arep Mbak niki tolong mangadopsi ngono. Kucing. Ya, Pak Moko iki rak ternak kucing. Ha iya. Eh siki langsung bae. Oh iya, gandeng bengi iki dikancani karo Mbak Yuku sapa wae polka iki widodari saka Kayewangan wong dandang mangore Kayewangan swarga dahana kok dadi teko ku wis gawa dahana wis genine molat-molat kae iya panjenengane Mbak Mimin karo Mbak Apri siji meneh karo Mbak Elisa Or Karus Alaso SSN we iya mak di aturi munggah panggung wah ini biasanya Mbak Elisa ini sepote mawar kuning. Oh iya oh kok mawar kuning iya mawar kuning iya yang alun-alun wah ini tempurnya iya yeah.
aku bilang korang mulat ke ngene wae ra apa-apa. Ya. Sugeng dalu Mbak Limbo Macangi. Sugeng dalu Mbak Apri, sugeng dalu Mbak Apri, sugeng dalu Mbak Elisa, halo. Sugeng dalu halo, wilujeng dalu Macangi Mbak Limbo. Bagaimana kabarnya? Saya panjenengan gimana sehat? Alhamdulillah sehat wis. Sehat tur waras. Oh syukur nek ngono. Karo Budhe. Halo Budhe Mimin pripun kabare? Antuk dongamu to. Tembus sakimah kok iki lho kok Budhe biasane Bunda kok Budhe. Wis ora wong bapakku wis ndembok anyar. Mokil lek tak kandhani. Nek bapakmu Pak Karyone wis tau ngicipi aku lho. Ayo ning rak saiki wis beda. Mokil rak Dik Yusuf ki sadurunge sowan wonten dalemipun Pak Kris, rak dolan ning nggone aku sik ning landang. Perlune lak yo ngaruhke aku terus tak takoki. Le lah kok kowe iki ora ning ndeke bundamu nek bunda ning ndeke Bunda Mimin mboten bule nek yah keten iki bunda tecek ketok lenang. Ora ngono. Dia tahu aku ki wong ora cilik ati nek kaya kan cilik ati dadi kudu digedhekke atine kudu ana support more. Nek aku ki dia tahu bahwa Bunda Mimin itu sebenarnya secara fisik dia tidak menarik. Weh. Tapi nek nggo pasangan dia itu wonge gampang move on iso berbe, iso survive. Oh. Kan nek wanita sekarang gampang lembek curhat neng medsos curhat neng dindi sing wong ra seneng malah bully ngono ki lho. Tapi nek wong muda survive kayak aku masa pandemi kabeh kolek kabeh tiarap berarti lho toh sidan-sidan dodol kulkas aku ra dodol apa-apa satu kata buat lagi men apa telek. Apa itu keluar wadiane nyen peso kula mboten umuk mboten lido fakta secara de facto dan de jure secara metafora 6 bulan yang lalu kula rasa pun suan mriki nggih ning kenapa penyan pun Pak Kris Suponcet sing ngersakaken kula malih mergo Pak Kris Suponcet menika priyane kan gentur priyatine gedhe tapane saben dalu menika wungon kok sing ana kok mung Mimin ana Elisa wis ana Elisa aku dure pun cukup nggih kurang terima kok Mimin ki angsare kok apik banget dadi sing muncul ki ora Mimin Sukimin ngono Mimin bocah Elisa angsare kok luar biasa nek kowe nganu Mbak Yumu sing rada kentir iki piye kok le aku ya ora ngerti apa-apa kepunjulan lihat aja kalau yang cantik itu kita kan malah enggak pakai apa-apa nek nah, asli ra enggak usah banyak ngomong cocok cek cantik cek saya ini ngomongnya turah-turah penganggone turah-turah lihat ususe we turah ususe turah iki bekang asku dhewe kok iso apri nek ngomong sakarengane iki suwan para-para lho engko nek dipolitisir lho kowe iki nek dipolitisasi nek ngantek piye-piye lho ana presiden guru ta jenenge lho khususe gondrong lajeng kok usah sok gondrong piye ta kon kene iki lho kon ya to ususe dawa sing ateges wonge longgar atine sabar penggalihe nek kowe gedawan kok ya nyatane Pak Kris Suponco Pak Nedos pundi Mbak Mimin tanggal setunggal saged oh saged bapa kan aku ya jenis wis bunga to gek tanggal papat ki jatuh tempo kur to aku kan dicicil ayem sik to lah tanggal siji tanggapan tanggal papat kur rak ya rezeki nomplok to lah kok rubah tanggal 27 wah gempung aku lah aku gempung jajak jagake nggo kur kok rubah 27 rak ya iki wis piye iki aku niku mengko nek jiwa ngedak kan pun diuntil-until to iki dienggo ragat anak iki dienggo iki nggo masa depan iki gue suntik KB ngono kira wis di alah suntik KB gue nyepai kebo ya ya suntik KB iku likur kok rapi ya kok ora iso 27 delah rezeki tak kan kemana dadi tanggal 28 dan dedek iso aku ngono kuwi matur sembah nuwun bapa iki suki men kuwi mau ya kita mendoakan buat nika syukuran wayahipun Bapak Irjen Dr. Andes Kris Suponco menika naminipun niku Dawi banget ini Dawi dawa panjang itu dawa Dawi nggih trae jenenge udu ilat Jawa ya ngapunten ada Batar Teresia Alexandra Michelle Indarmawan dan ya. Batar Daniel Christian Damane mohon izin untuk berdiri boleh biar, dong biar di streaming ya, bisa sedikit men-shoot di ya. Shoot ya. Wah, wah kasih tepuk tangan dong luar biasa luar
biasa. Menika cucu dari Mbah Kris Mbah Konco. Nggih. Nyicil layu. Aku penasaran panggilannya siapa ya? Ini tadi dowo banget yang ini oh Daniel Christian. Daniel. Oh, Daniel. Kalau yang ini aku kalah dur ya. Lah iso ae. Michelle, oh Daniel sama Michelle. Ngono lho jeneng ki Daniel Michelle kok Sukimen. Min. Syukur. Aku jeneng ki saya ganti Raisa. Berarti Raisa turu nek runya rutang. Pe jenengmu Raisa. Raisa meteng. Ora apa-apa, kono Sukimen kono panut. Ya, kita doain ya untuk apa butu-butu apa wayah si butu. Wayah, butu wayah, wayah, wayah. Brutu iki putu iki wayah brutu. Basa umume putu. Basa anune wayah. Wayah, wayah saking Mbak Kris Suponco. Nah, semoga saged migunani tumrep bangsa lan negara. Tumrep apa, Pak? Tumrep, tumrep ya, tumrep bangsa negara. Alon-alon kudu apal. Mambo bongo kake bangga kake membanggakan keluarga. Lan saged nyek cetekan wonten cita-cita nipun. Apa sampai cita-citanya basa Jawanya apa? Anu mugi-mugi kasembadan menapa kang dadi gagayuh. Pangidami-damipun. Pangidami. Ngono ta le? Kalih jeneng kuwi. Klen tuh nyon sewu jeneng. Wong ayu. Napa? Kegayuhan. Kegayuhanipun lah. Wong ayu kan mesti. Lah iki ora iso apa nek aku. Dek Misel kalau Dek Daniel ki udah ngomong apa? Bisa basa Jawa enggak? Bisa basa Jawa enggak? Kak Daniel bisa basa Jawa enggak? Sitik-sitik. Sitik-sitik kaya aku lah. Sitik-sitik kok setetek-setetek. Setitik, setitik sedikit-sedikit ya, sedikit-sedikit. Setetek. Berarti sekarang usianya berapa? Aku 20 tahun. 20 tahun. Kalau Kak Michelle 19, wah masih panjang. Iya. Aku 20 tahun. Kok ya ngono kuwi lho. Kamu wedok dan lanang. Aku nak ngomong banter-banter kok ora iso ya. Coba kalau gitu ngomong 20 tahun gitu lho, suara gede. Berapa tadi, Mas? 20 tahun. 20 tahun. Alah, ini kita buktikan siapa yang lenang, siapa yang enggak dengan kata endok. Coba ngomong endok, Mas. Endok. Coba ngomong endok. Endok. Aku ngomong endok. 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 Bukan. Ketok lenang. Pelajaran bahasa vokal konsonan itu harus jelas gitu loh waktu kalau menjige tolang-tolang kok arep ngomong nek wis jelas-jelas lenang nek enggak sebenarnya aku enggak bisa ngomong keras kan aku tahu kalau sunahnya itu wanita itu suaranya dilembutkan enggak boleh melebihi suara laki-laki. Ya ampun kamu enggak bisa keras ya Allah suaranya Mbak. Guys bisa tapi ya 3 bulan sekali. Tapi kan bisa. Iya. Selamat buat Mas Daniel. Mungkin dari Eyang mau ngasihkan apa memberikan wejangan ataupun nasihat untuk cucu mumpung ini disaksikan dan kita dalam acara budaya acara wayang. Eyang Kakung jumeneng wonten niki nggih prayogi Eyang. Kula amping-ampingi Eyang Kris. Sing ra mung ora oleh kondur. Lah apa? Kon tinggal neng kene. Lah iya ana jaga vila kok. Lah kok sing ngepel sapa? Apa minta apa? Mbak ya. Menawi badhe wonten wejangan kagem putra wayah panjenengan. Nasihat yang simpel ngaten. Nggih. Saya ulangi ya nggih. Nggih. Ini mlebu akpol ini 3 kali baru masuk. Oh, ngaten. Ini 2 kali baru masuk. Oh, perjuangan nggih. Perjuangan. Teteken tekun bakale tekan nggih mudeng artinya di bahasa Indonesia pokoknya ditekuni pasti akan tercapai. Nah itu intinya dia harus ditekuni gitu bentuknya apa saja nggih ikhtiar doa lan sak pitulipun ngaten sih nggih matur nuwun nggih yang Kris kula nggih nyicil ayam putu panjenengan dados polisi jadi besok nek dhewe kegaruk iso njaluk. Oh lah iya lah iya lah iya apa urusannya polisi gur garuk tok to priku urusane kan ya macam-macam semua punya bidangnya masing-masing kok. Pun nggih. Terima kasih yang Mbok menawi yang ada request lagu nanti kita haturkan. Lagu. Ya. Monggo.
Monggo napa, Mbak? Nggih, gesek. Mudah-mudahan tekan suara nih. Oh, ya. Ya. Karena apa jenenge? Saya itu sudah 76. Woi, luar biasa. Sudah S3. S3. Sampun sepuh sangat. Aku serius loh, Yang. Nggih, mau S5 apa, Yang? Sampun sekedap malih sedo. Sansoyo sehat ngaten. Aduh, Yang ini aja. Lagu ini pun apa? Aku tak bawa. Siap. Nanti Mbak Elisa neruske. Siap. Ya. Mudah-mudahan kalau enggak sampai nanti terusin deh. Oke. Okay. Kita mengapa menerima ini dengan Melati Rinunce. Melati Rinunce. Oh, Rinunce. Piro? Pelok barang ya? Pelok 6. Pelok 6. Kangka dulu. Sepuk tangan dong. Jadi penawar-nawar. Ya, luar biasa. Reruncen melati. Wah, dur banget lu iki. Maleloka tonton. Rodi. Rito wengi tansah dadi impen. Popuntone tansah diku lei. Dununge wong manis. Matur nuwun. Ing gaya. Alah iki mas swara apa manis lho. Dah kaku iki omong ora manis. Dunung ya wong kencing manis kok weh asu. Apreke. Engkang maweh buyung. Luar biasa. Terus ke. Jeh, siap. Lekai wos merene nyange coba suaranya di Apri terus nembe kulon sih nulima seki de tempat lu nini I'm not afraid.
iki mau wis nembang loro saka saking panjenenganipun Mbah Ponco pun ngersake kalih sapa sing muni njing. Di April kala wae. Oh, tanggal. Ha iki iki minangkane pamundutan, Mbah. Dan iki saking Mbak Ririn geng mapan wonten ing Hong Kong. Dipun imbang ana katresnanku nggih. Pamirsa saking luar negeri nggih. Oh iya. Haka. Sekarang streaming tuh bisa bikin kita bisa ditonton di berbagai belahan dunia. Nggih. Saking Sinar Mebel ngersakake napa makai titipan anak putu. Oh nggih. Oh nggih. Sinar Mebel kira nggon bypass kuwi ta nggih. Oh, lah iya. Lah iya. Lah bypass sing ngopotke jalan lintas ta Bu jenenge. Iya. Mergo sak pirangan mobil besar ora usah liwat kono ngono lho. Bener le. Apa ana tempat lho, suatu tempat itu gumantung kita menggunakannya. Mak Heru ki kok apal ki potong ngampiri yo. Ibarate lho, kita nek Klaten gone mriku to. Mboten gumantung memaknai kemawon to ibarate ndek bondo. Bondo kuwi dienggo manfaat go wong piyayi kata apa bondo ki mung diregem dhewe. Oh. Ayu ki nggo pasangane sing sapa ayu didol kono-kono. Okay. Lho kan gumantung dadi kita dititipi kok anugrah saka Gusti ki awake dhewe piye carane mbudidaya kuwi manfaat dengan orang banyak. Oh. Ayo Mas Galo sesuk. Survei sepi yok Mas aku tau rumah. Aja kaya ngono kowe dilereni. Ya wis tak lereni to, ya pas kepepet kae to. Kaya aku iki lho, tetek wis ora. Ora mangkal ya wis ora. Ora saiki online kok aku. Aja wae lah. Lah ya aku dikandani karo Galo kuwi kok. Saiki rasah neko-neko lho Mbak Mimi ya wong jenengan wis artis sing main-main jenenge oh nggih. Nek perlu mak nek kepepet banget mang dolanan aplikasi kecelakaan kuwi mawon. Apa? Melicet. Apa-apa. Kok malah ngajari koyo ngono ngono kuwi ta? Lah iya kok. Lek iki ora ngono kuwi. Lah Galo kok akan ya ra mudeng. Jenenge godho ta puri wong alah kita kan enggak mudeng ya. Memang sak kayak gitu kan ya kayak Elisa. Jreng. Ki nembang sing alus-alus e. Nggih, Pak Pondotani pun imbang ana katresnanku. Ayo ada Mbak Elisa. Elisa dibawani Rian Mbak Elisa. Ya ini Ayu. Dalang putri. Dalang putri. Wedok. Wedok. S3. S3. Dalang ki apa jenenge sinden ki wedok enom Ayu. Sinden kok tuwa banci sisan aku. Bocah mangkat pri? Bocah mangkat. Oh, mongke ya teko. Oh lah. Wong ya teko. Selama dia tidak sebut nama, kita enggak boleh protes. Sumbunya jangan sumbu pendek. Apa-apa di status neng medsos, sindir-sindiran. Bijaklah dalam bermedia sosial. Kejaba nek langsung nyebut Afrika wong geleman. Lah kowe iso brontak. Ndak bahaya. Lah ning nek mung banci cilik kemenyek ngono kok aja anu lah. Ora nggih to. Ning nek baru sudah sebut nama, sebut alamat kamu boleh itu ada. Iya. IT undang-undang IT ono. Ning nek mung sindiran-sindiran ngono kuwi kowe jangan sumbu pendek nggih to saiki apa elektronik. Iki masane iki anu lho. Sumbunya oh, ini mau pemilu ki kudu sing hati-hati jangan dipolitisir lho. Oh iya. Nek berbeda iki pencak Indonesia iki berbeda. Tapi perbedaan itu yang menjadikan bakoh kukuh dalam bikin negara kesatuan Republik Indonesia. Yeah. Lho, ngene iki nyatane enggak payah kan dalam rangkaian menika to men adem pikire, ora panas, ora umup lho. Okay. Jenenge berita-berita dibuat ki pancen mau untuk menggiring opini. Sesuk sing arep dadi sapa nek golek pangan ya golek pangan. Dewe. Ya, paripat. Kaya aku wong wedok ayu nek ora ngamanke awakku dhewe ya piye? Ya nek kalungku sing ilang nek kehormatanku sing terenggut. Lah. Sing dimani kok ngono kuwi lho. Biasane malah mbok tawake ning bangjo kok. Karo nyanyi kae lho. Netes banyune kendi, Aryati tak foto kopi. Lagu ini pun imbang ngono katresnan. Ben dikancane karo Mbak Lala Tila. Oh iya Lala. Mangga. Bergabung ke depan. Maju bae. Yo ndek Lala rene nang ayu. Arenane kono. Iya. Dundung tak tak tone nono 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 nono. Ayo kene ndek Lala. Hey. Yo. Situ
aja. Oke. Okay. Tidak biar sampai buntu ya. Biar halo. Selamat pagi. Salim sama Pak De dulu. Pak De. Ya bener aku lettinge bapakmu ning ya ora Pak De ngono iki. Eh aja ngono kalau ditunggoni putune bareng. Ya ampun to Le. Biasane ya komik dhewe ora. Mboten. Nduk Lala ki malah awet ayu ya saiki. Nggih, kados ya ampun saniki Mbah Mimin tambah sugih. Lah jenenge wong wedok nek ra direwangi setiti kok ya jenenge. Jenenge sapa ta sing ngerti aris diperhitungkan klateni sapa? Ora ndelok ndelok. Siji Lala, loro Mimin. Ndelok ndelok. Loh. Kok jeglek. Pinten gram niku? Niki 8 dosa. Weh, sing setunggal. Niki emas napa mboten? Ya emas nurak. Wah, bintang tamu kok ndak nganggo ora emas ya wirang no. Lah kok iki ana ijo-ijone? Anu, iki nek gumantung musim kok, Nduk. Oh, ngono. Nek gumantung musim. Oh, nek niku gumantung iki kan emas, kalung pelangi iki. Oh, kuwi emas. Kalunge pirang kilo niku? Sing galeri silver kae. Sak gram 19.000 kae ya. Sing penting nganggo kalung kuwi anggar cocok keringete ora maleh. Oh. Lah keringet kuwi ora cocok ki. Lah keringet cocok ora ning. Dek ala. Oh ning Shopee le tuku. Pamun. Iki trik go ngunaikan harga. Oh, Mimin mampir kok ngono mosok arep tak bayar sithik. Ora mungkin to lho. Dek aku karo Pak Kris Suponjoku ora matur piye-piye. Mbak Mimin menawi wonten karangan muda nyawasi pintu bapak ayo nyawal aku pripun jadak ngendi kongoten gini umumin kok kali doso aku ya aku nunggu kayak langsung oke lho aku kali doso itu karar di bedil telakmu lho ya kali doso niku include nopo mawon kok nganggo include barang to no kok nganggo include breakfast barang to kok nganggo include breakfast barang SP apa LT ya ampun, ya ampun, Yusof, gak aku lah, kok nganggo ST barang toh? Kaya api Lala Rulik Min ki dadek ke anu ae kelompok apa? Kelamin. Kok apa? Kelamin? Kelompok Lala dan Mimin. Oh. Kelamin. Duo kelamin. Duo kelamin. Eh yo, yo mang kok jonjing. Kok jonjing? Kaya adik dan kakek mas. Kok adik dan kakak kok kakek. Ya no, ngadake Pak Lipur wong ayu. Na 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 na. Ayo. Bunda dehidrasi minum dulu boleh ya? Boleh. Bunda habis ngarit terus ngelak. Enggak. Maklum wanita menjelang menopause kan memang harus banyak minum. Wanita karet. Sekarang udah enggak toker ya. Wanita menjelang mampus. Menopause kok mampus. Kati-kati. Kok. Ki ngombene cara wedok po lenang iki. Ya putri to sunahe duduk. Biasane dedak iki. Priyo Pak kowe lelek wong to, Pri? Wong ini ra kuat tuku beras ya mangane jagung apa sagu apa telo kok dedak. Dedake katon sing paling elek dhewe lho, Pri. Banget dia. Padake jaran. Jaran. Padake jaran. Padake jaran. Lho aku kowe. Ayo, siapa dulu Kak ya. Lisa apa Dek Lala? Pangkur ya jadinya. Iya. Okay. Yeah. Mingkar mingku rengang koro tadi dengarnya Mardi. Mardi. Oh Mar, bukan Margi toh. Nek Margi Siwi iki Margi dalan. Dalan anak. Anak. Sembene apa? Margi apa Mardi? Mardi. Oh, Mardi. Mardi bukan Margi.
Margi iki dalan siwi iki anak. Dadi ki Margi siwi kae jeneng TK ning daerah Gunung Kidul. Gitu. Aneh. Kae siwi mekar yo, Mas. Dadi artine iki wis beda Mardi karo Margi. Margi beda, satu huruf beda. Iya. Sina Sinukarto geser kok ndak kecantikane Mbah Imin ra ketok. Iya. Ayo ku kok disedot sapa-sapa ngono ya. Ayo Mbah Imin. Jangan gitu, aku belajar kayak gini tuh dari beliau. Beliau itu guruku yang ngajari aku bisa nyanyi kayak gini. Berarti kamu kacang tidak lupa kulitnya. Enggak, aku paham. Kamu S3. Sarjana S3 iki kuliah yo ning UGM. Kamu dalang putri, ini juga dalang putri. Ora lali mulo bukane. Nah, aku lali wong kacange boleng kok. Kacange gondol tikus. Coba aku dulu belajarnya dari kakak Mimin no, kayak apa? Sinawung. Coba. Sinawung. Ayo bundaku. Sinawung. Sinawung meneh? Oke, tolong kanca-kanca kamera di zoom ya muka saya biar nanti sotek biar kelihatan. Jangan sirawat. Sampai sotek kehilangan ya. Momen spesial ini. Kok nek di zoom cerah-cerah jenggotmu ketok. Aja. Ya. Lah kayak jikok nafas loh. Wis dadi renani pegah. Ceksan, ceksan. Sinawung resmi neng. Biar sampai selesai dulu iya. Jangan komen dulu siapa sih yang komen sih. Psikologisnya gimana sih kamu underestimate. Jangan underestimate terhadap karya orang lain dong. Sabar, sabar. Tenang. Yo. Sinawung resmi neng. Suarane buri, buri dhewe sok nganggo kain. Kaya kono kuwi mau lho aku krungu. Apik kok jan kayak gitu kas suara kas. Apa aku ki disantet sinden-sinden men suaraku bosok ngono ya. Mau makan bar maghrib iki apik lho. Sing nyantet ya aku. Ndak boleh nakal lho. Enggak. Nakal apa? Hey. Tak mimiki lho nek nakal. tak suwuk lho. Pohon ngerokok tiga-tiga. Kita sing kemecer orang anaknya yuk. Apa? Bapak yuk. Halo pak. Nanti yuk pak. Ngocok bapakku semeleh. Kok nanti bareng. Sinuk. Coba lagi. Yang Imin yuk diceritain. Harga mahal ini salare wes cukup. Sinuk basinung. Bali Dek Lala mreh krakarta pakaratining ngilamu luhung kang tumrap ning tanah Jawa. Ayo apa lenang, suara lenang. Mbak Demimin. Ayo Sukimin keluar. Aku mau ageming haji. Wong ayu ki mung sak purah ngene kok kleru terus. Ayo kok suarane legena. Iya. Sik aku meh takon sik karo Mbah Imin. Takon apa, Nak? Nek ning omah yo adan ora, Mbah? Adan? Heeh. Yo adan to. Adan. Heeh, yo kadang kala nek pas wektune mancing wis mancing dan aku tidak kondisi tidak bermiak perempuan. Oh, adan. Jumatan ora wingi. Nggih, nek wingi Jumatan priyo aku? Jumatan lah tapi kose kadang yo nek pas aku pas kapan kaya ora Jumatan yo pernah aku nek wajibe wajibe iki Jumatan nek lanang nah. Wajibe Jumatan apa mumpung desa kutil tetep Jumatan. Oh kalau wingi anu
Mbah Imin Jumatan tapi sarungnya motif bunga. Spray ya. Kelambu kamar mandi ya, Nduk. Monggo saben dina. Saben dina mengamon jroning sepi sepi samon amung tansah katulung bayangkan mundo kang mas wong Totro. Oh, iya. Beliau sing ngejak awake dhewe ning Jakarta pertama ke jaman nek desa numpak bis, numpak sepur. Beliau sing ngupeni awake dhewe. Sing ngomong awake dhewe. Durung kuat bayar hotel paribasan ditampung beliau. Ditampung. Apartemen kok hotel. Jaman semonten nganggit dereng mampu to. Oh. Kaya kula paribasan ijek cubluk babakan seserepan. Nyatane dikukup diopeni. Sopo saiki ora ngerti mimin? Sopo saiki ora ngerti? Saiki sobone hotel dhisik galengan. Kok galengan maksudnya? Maksudnya ngene lho, bukan dilihat hasilnya. Berarti nek orang berproses dengan kristalisasi keringat pasti akan ada hasil yang memuaskan. Benar. Dan tidak lepas dari doa orang-orang terdekat, ya sedulur wong tuwa tangga teparo. Ya, jadi nek wis sukses aja nglirwake tangga teparo tanpa benar. Kita sadari mereka ikut mendoakan kita. Iya, nek aja suwe-suwe delon penarimu kae. Wis ngepos ngene iki lho, semangat kakak-kakakku dimanapun selalu ada. Ya, matur nuwun manusia sendok sak rombongan rawuh. Ayo. Iya. Mangka kemas katresnanku
Iya, mugi katampi serono panglipur. Iya, Mak. Iki maca nawala melih. Nggih. Iki saking Mas Daniel dan Mbak Misal nyuwun Jogja istimewa. Oh, nggih. Karep gongso sakit to? Bisa. Bisa, Dok. Ansel laras itu. Bisa. Iya. Terorep. Ben dikancane karo Mbak sapa? Sinten? Kancane Mbak Niken. Kancane lek panut. Ayo, Dok Niken. Mbak Mbak Niken, ayo sepati sa. Niken. Mute manis Lah kok Mbak Apri? Mbak Aprianto. Bener. Kanca sekolah SMK. Iya, sekolah. Sekelas dulu. Sekelas. Ning kono kelas. Kono SMK-ne anu 5 tahun. Iki sapa Yusuf ki ngerti wis ngerti asliku ta. Wis ngerti ketemu. Eh, Mas Yusuf ning ngono pas ngerti mentah murung danten to. Ngerti. Letek banget to. Ning pancen daya kasihatane make up ki pancen yo nyatane dadi cantik iku. Ora, aku mau ning daleme Mbak Apri ki wah putih kae yo ayu kae. Ndak ayu nak ora danten jebule. Jadi kamu suka yang natural ya? Iya. Aku ya back to nature loh. Apa nature? Masih kembali ke alam gitu loh. Jadi mandinya mandi lumpur. Maskeran gue letong. Kan back to nature. Back to nature. Iya. Mereka Jogja istimewa toh? Jogja istimewa. Mereka asli saking Semen Gunung Kidul. Semen Gunung Kidul. Mbak Niken Sia. Mereka single menapa sampun kapan ku dening kakung? Single. Single. Aku ndara aku nek long set, Mbak. Senggel meneh. Ora ya, Kak. Menika sindeni pun adicara apa jenenge Jenggleng Wonosuko. Jenggleng Wonosuko. Adi TV. Ya, oh aku mikir. Sedeng rawuhipun kadang dalang Klaten wonten Pak Kasino Pandoyo. Mas Gatot Purwo Pandoyo. Pak Kusni Kesti. Ki Harinto, wah wis. Dalang-dalang. Ki Sarlair. Ki rawuh. Matur sembah. Wis disengguyung diberkahi matur nuwun sanget. Kanca-kanca Pepadi Klaten. Tole Tunjung. Nah. Tole Tunjung, bundane kene sik hale. Ya, sapa-sapa bunda. Bunda iki lho. Bunda iki bunda iki kudu kok dituwakan ngono lho, Mas. Ndas ora bunda. Iya. Ki ditenggani para-para senior dalang Klaten le. Senior matur sembah nuwun sembah sungkem kula. Iya. Iya. Kalau rumiyin ingkang ngasta Pak Lae wonten papan mriki. Biasanipun wonten mriki. Rumiyin gagrak Solo sak menika gagrak Yogya. Yogya. Ayo Jogja istimewa. Mangga kanca-kanca. Oh,
syarat koyo kudu kerja koe jadi istimewa. Luar biasa, begini di tenggani kali yeah. Para senior-senior dalang mereka, guru-guru kula, senior-senior yeah. Kula mereka engkang bau reksa mereka, jadi pun kisar lahir buat bau reksa lah itu kan biasanya ngasih tau kok kira danyang kok orang maksudnya sing biasane wonten mriki sampai malam Minggu gladin rawitan wonten mriki. Wah ya luar biasa tenan. Ki Kasino ugi rawuh, lajeng Ki Kusni Kesti ugi rawuh, Ki Gatot Purwo Pandoyo ugi rawuh, Ki Rinto rawuh kalian Mas Njung kalau wau we. Mriku wujud tresnanipun kadang dalang mlaten kalian panjenengan lho Le. Ya nggih, matur suwun sanget we nderek gladi wano elek-elek ngaten ditimbali wonten mriki. Kanugrahan matur. Kasunyatan seniki tidak ada batas, tidak ada sekat. Nggih. Ning mboten wonten alanipun menawi poro-poro kadang dalang kasun minggah. Nggih, monggo. Dipun sepati kanca. Terima kasih Pak Kusni. Oh, tapi perwakilan rak mriku ya apa. Monggo Pak E. Monggo. Matur sembah nuwun sangat. Wah, kaberkahan kanggo awake dhewe ya nok. Iya. Mbeng iki disusul diberkahi karo para senior-senior awake dhewe. Lah ya ngono to. Nah, menika monggo wonten Ki Kusni, wonten Ki Gatot, wonten Ki Rinto, monggo kula nyuwun kritik sing pedes mboten apa-apa, sing mboten pedes mboten apa-apa. Tergantung lomboke. Monggo. Engkang mbau reksa rumiyin. Monggo Mas Gatot. Ya, ya. Monggo. Monggo Pak lahir yen. Urut rumiyin kok saking mriki. Ya. Napa Le? Nggih monggo nyuwun napa seserepanipun nyuwun kritik saranipun, terutama kritik menika sing pedes-pedes niku. Enggak aku ora kritik aku. Lah, lah pripun? Sakecap sakecap bahasaku. Nggih. Wayangmu hebat sekali. Matur suwun. Wong kathah kirangipun kok. Wah, kalah nek kalian para-para senior menika kula dereng wonten napa-napanipun. Ibarat sejarah kula menika. Enggak, wis sore aku wis ngrasake tenan. Mboten wong wayangmu hebat. Ajaran kok wis akeh men. Angger malah ngalah-ngalahke karo senior-senior. Aku ya kuwatir jan. Lah iya. Kewaku ini jenenge wong seni ya Mas. Nggih. Jare silaturahmi. Nek aja kerep-kerep nang dalan usul. Nggih. Lah nek tak santet kowe anggen kok. Santet dileboni radio. Nggih. Bebas sekali wayang. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Niku tok kritike napa ngoten Mbok ya? Ora enek kritike. Kowe ora enek sing tak kritik. Elekmu ki ora enek babar blas. Lho, weneke mung apik, apik karo apik. Wah, ampun ngoten to kula niki. Eleke kathah sanget lho. Ora enek elek. Lah wong regane ya yo apik, apik kok yo. Nggih, nderek mangkat biagya nderek remen Mas Yusuf. Nggih. Ing atasipun taksih timur wayanganipun hebat. Matur. Pun sampun nganglang bawana. Nyatanipun dipun timbali wonten dalemipun Pak Jenderal. Nggih, Pak Irjen. Nggih. Menika
Kalau kalian Reoni ini kok mas? Wanjir, leres pokoknya. Kalian mas Ipung nih oleh ini. Iya. Nah ini kok, sing bau reksuan son laras gini kok. Oke, ini ya. Oke, danyangnya gini kok. Leluhur. Kalau lagi, kertunya ini kok gini, roh lho. Elek. Elek men lumrah no boso. Oke. Pun. Nggih di samping niku kula nderek remen. Nggih, matur sembah. Ternyata Pak Jendra itu luar biasa untuk uri-uri kesenian. Nggih, pecinta budaya. Tepuk tangan kepada Pak Jendra. Di sini pun setiap seminggu sekali diadakan latihan kelautan. Nah. Kebetulan yang ngasuh juga guru besar, guru besar. Guru besar. Itu guru besar refaksi sih saya. Iya. Cetos tidak ragu, tidak diragukan lagi, nggih. Monggo sanipun monggo nyuwun pokoke iki sing kula antu-antu wonten mriki menika sanes kok. Mboten usah dikritik mawon, Mas. Nggih krotok mawon mboten napa-napa. Nggih. Nek kritik rak cilik, nek krotok kan. Lah niku krotok sing gedhe mboten napa-napa. Nek niki kula nggih nderek remen wong nyatanipun Mbak Apri Mimin menika setiap pagelaran di Klaten pasti ada. Walah nggih. Bukan hanya karena itu berbentuk materi, tapi perjuangan juga perjuangan hebat sekali. Ya, nanti Mbak Mimin. Termasuk ikon kota Klaten Mbak Mimin, Mbak Aprilia Sucipto. Tangan, sembah nuwun. Margane Sucipto. Iya. Saking Mas Rinto, kalih Mas Gatot, monggo. Monggo Mas Gatot. Anu, bares mawon Mas niki wau, para kadang dalang nika nembe ngawontenaken pakempalan rapat. Oh, nggih. Kepengin sanget anu mirsani pagelaran panjenengan. Matur sembah nuwun sanget, kathah kiramipun Pastu sing kula antu-antu para senior-senior rawuh mriki menika ngendhikaken kirang kula nggih napa nggih tak dandanane kalih rencang-rencang ngaten lho. Lah, ngeten to Pak Kasih. Kirange namung setunggal Mas. Napa, Pak? Mangke sabibaripun menapa panjenengan badhe paring menapa dhateng kula. Oh siapa? Nah kita prospek terus aktifan nih. Maksudipun itu bapak kan pementasan, cacaan pakliran. Oh jadi isin-isin gitu. Orang jaluk opo paparing sing kuwi. Biar tulisan. Ya isin tuh ya. Isin. Wah. Isin. Seni makanan. Keporo nyuwun Pak Jendra. Oh no. Gocek. Ini Le Yusuf. Pendak malam Selasa Kliwon ke RSPD Klaten kan. Nganakake wayang kulit. Lah sing ngesuwi menika para kadang dalang Klaten menika. Lah mbok menawa sliramu longgar penggalihe gelem ngasta ning RSPD lah. Nek kula niku nggih nderek-nderek mawon waton enten sing anu soalnya dalang kaya kula niku kan koyoke ya ora mungkin lah nek ajeng dugi RSPD ra nggih. Mboten sing ngoten Mas, nyatanipun pun sewu kula mireng pawartos pilih Pak Jenderal ngono janipun ingkang dipun aturi Mas Seno Nugroho. Nggih. Wahyunipun teng panjenengan lho. Napa nggih to? Nyatane terus didhawuhi mayang mriki. Lah kala taun kepengker RSPD menika kanca-kanca dalang pun ngaturi Pak Seno, ndelalah ora kelakon nggih ya. Oh lah nggih. Dereng kelampahan. Dereng ngantos dipun pundhut. Wah, niki kantor panjenengan pripun? Lah nggih. Ijole niki sampean ngoten. Pripun? Kene kula monggo-monggo mawon. Oh ngaten nggih. Saged dipun anu nggih, Pak. Agendakan. Oh nggih. Diagendakan nggih. Rumiyin kalih wulan kepengker tole Yusuf menika budhe Mimin akar nonton Selasa Kliwon. Nang tak tunggu lho. Zaman Pak Geter kalian Mas Keswan rawuh nika lha. Jelas mriku Pak De kula ora ana kancane sok kapan-kapan tak mlah. Nere pun sampun badhe silaturahmi wonten Selasa Kliwon. Sing disuwun ki apa jenenge kuwi le berkahi para kadang dalang. Nggih. Leres berkahi. Aja nek gak kaya aku lho, pokoke kutul wayangane ngarepe. Nggih nek jenengan benjang teng RSPD nek goleki Mbak Mimi nampun teng panggung. Lah ten pundi? Teng soroan ngene. Ringinan nika. Ada ronde nika lho. Kayak supply alun-alun direhab pindah RSPD. Monggo Mas Gatot paring dawuh mboten kitang. Oh nggih. Nika Mas Gatot. Mbok kula nyuwun krotokipun ning kang. Mas Gatot menika dalang muda Klaten. Nggih, wae. Ibar niar kula. Mas Harinto menika nggih termasuk galangipun
menikah dalang menjelang tua menikah. Yeah. cara buah-buah air mampu. Mampu. Ya sing disuwun ke panjang yuswa sehat selalu. Amin. Para sendhek yuswa mau matur sembah nuwun sanget. Engkang kula suwun kene ku wau jane kirange kula sak koncane ku napa gek do tak dandanane ngeten mawon. Lah nggih gumun kula cilik ya ngono suarane guanteme ora umum. Oh sone Pak. Oh. Ya apik. Masuk. Ya. Ora lho. Wong swara kula mboten. Mboten pertanyaan kula niku lho. Ketek wonge cilik kok suarane gedhe. Sone Pak. Engko gek sing gedhe ora mung suarane to. Anake sapa sih? Anake sapa sih kaya Jan, ambisi semangat niku. Nggih. Nggih niku. Mengke ndhawuhi Dik Yusuf Ansor lumantar kula. Kula dherekaken wonten dalemipun ngaten lho maksude ora kok terus piye ngoten mboten. Niko. Lagi ngeten kok Aa Karyono. Karyanto. Wong ayu ki ya sasar susur apa-apa to, Pak Karyanto. Lalu Min. Ora kowe kuwi lho, nek ndi-ndi kok ndek partner lho. Niku teknik marketing ngaten niko. Oh, ngaten. Kula dhisik suara payu campur sari to, kula demenan karo tukang ketipung. Terus. Benan. Dadi terus aku kok daerah Kitan Karang Dawanan kok ora dijak. Aku mbribek tukang orjen, tenan, tukang syuting. Dadi aku segala lini, segala elemen ki ana. Kuwi teknik marketing. Delalah oh. sing diner tukang ketipung karo tukang orjen iku tunane tra. Dadi ora. Dadi gelem-gelem bae. Lho, mung paribasan mung ora dikapak-kapake men mung okay. Tembung demenan menika kan dasarnya demen, okay. Seneng. Lho, seneng sik, seneng karo kagunane, seneng okay. Karo kabisane, ngaten menika lho. Sing kurang luwes rak mergo ditambah iman. Lah, demen tok ra apa-apa ya. Demen tok ra apa-apa. Menika gandeng kadang dalang sampun ngempal mboten ngirangi raos kurmat kula mbok menawi kersa penggalihipun kasuwun bawa. Lah, kadilirku mati ngaten jujur. Iya. Bawa Dik. Pak Kasino monggo. Saking mumpung saking aku. Saka sing sepuse apa? Monggo. Mumpung aku mempeng-mempenge lho iki. Oh nggih no. Mergane ya sepi. Wah sami mawon wis kula niki ya November niki ming enten setunggal niki. Estu Pak, lho estu. Lho. Sing nembe dilampahi setunggal ra ngoten to. Nggih, mboten. Lha pripun? Kalau wingi tanggal gangsal terus selok tigang minggu kayak nembe niki lah estu niku ya siji-siji ora wis kene nggo pirang-pirang sasi nah kula siji sesuk entek sami sanipun slendro ae slendro mah iya monggo badhe bawa menawa sing mayar mawon ngimpi mawon wis ngimpi mawon non dereng. Pun dereng. Dereng. Mengke nek pun bubuk lho ngimpi. Ayo, sapa sih? Aku. Panjenengan rumiyen. Ngambara ing ngawang-awang. Wah luar biasa. Ini kok dialem apik. Kang langu. Bebasan tanpa tepi. Moga Mas Kadot. Enggak. Sing suara cilik kok. Narabasi. Dari cakat Mas Harinto monggo Mas Harinto Mulandoro nglemborong gai Gunung, oh, enggak Pak Gusti.
Monggo Pak Kosni. Pak Lahir. Mas Bowo lho jeneng. Monggo Pak Guru. Guru apa? Lah guru laku. Katungkul ngumbar gagasan satemah dikowo bareng yuk cik rok lu ngimpi Pak Guru semangatnya sen ya luar biasa. Guru apa? Guru apa? Guru apa? Guru dongker. Weh weh aja nyepelek ke aku. Oh, aku Mbak Nu aku jadi seniman okay. Saya juga guru SMP Putra Bangsa. Lah makanan ini ulur okay. SMP Putra Bangsa. Iya. Nek kula pun pensiun kok, Mas. Pensiun. Ngastone teng pundi, Pak Kang? Ya, sapa sing gelem? Ngasto teng KUA. Kalau kinten nek dinas napa? Mboten, wong. KUA nggih. KUA. Alah, napa do percaya le kula nek KUA. Besok kan ngejape kimpul niku sampe. Iya. Nggih, matur nuwun Mas Yusuf. Boten sak tembange selalu. Boten. Mungkin nek sak tembange pun saya. Lah. Nggih, engko pesindene nggih kenapa ya. Oh, nggih, matur nuwun. Nggih, ngaten rumiyin. Matur nuwun Mas Yusuf. Pokoke kula nyuwun donga pangestu berkah pamujinipun para senior-senior kadang-kadang dalang wonten ing Laladan Klaten Jawa Tengah menika. Wis kirangipun kathah jane sing kula tenten iki. Kuwi lho, kowe nek mayang mbok ora ngene iki, carane sing bener. Lah ngene iku sing jane kula. Ampun, ampun teng mriki, Mas. Lah nggih. Mboten sekeca. Oh, nggih. Nggih. Teng pundi saene? Nggih, mengke teng warung napa teng pundi? Siap. Ha nggih, matur nuwun. Sembah nuwun, Pak Kasih, Pak Kusni. Nggih. Kara kadang dalang sane sipun. Iya. Wah, luar biasa ya, Mak. Luar biasa kok, Nduk. Iya. Ngatasi ming sak awake dhewe lho dirawuhi para senior-senior dalang ki apa. Lah nggih to, keberkahan. Kuyung. Mboten tresna lah nggih sengara. Niki langgamipun sing ngaturke sinten? Langgamipun Mbak Elisa. Kalian Mbak Okta. Oh, Okta. Mbak Okta. Ayo, Nak. Sabila. Kita dibilang kinuk-kinuk. Mau ora mangan tahu wae enak ya Mbak tenan kok ya. Saya wis ngenteke bergedel akeh banget mau sapa. Iki. Nang mburi kok temel-temel. Yo. Nggih. Ayo Ok. Matur nuwun iki nggih diberkahi Pak Lahir Nabo, Kendang terus nah. Pak Kusni Genjar wah lah ora seneng Mek. Banget. Eh Pak Lahir Kendang kok kelingan Erlangga. Iya. Moga Mbak Okta. Ayo Ok. Cipra cipra. Seripat seripat. Seripat seripit lebihane meraka simpen dari wirakan ini aku
Niki pamurutan, ayo mbak-mbak kudu meneng. Iya. Sinten kang ngersakaken menika? Nah, saking Bapak Prawito. Prawito, nggih. Utama mugi lancar ngantos tancep kayon, amin. Tetep semangat kagem ansor laras nyuwun sambung wanci dalu matur sembah nuwun sawer 200.000. Terima kasih. Terima kasih. Ugi saking Pak Dasio Jakarta nyuwun podiang kuning nggih matur sembah nuwun. Nggih, matur suwun. Niki dipinangkani mboko siji, pokoke sing alus-alus iki mboten napa-napa. Sing gender Pak Esoran. Nggih, wah yo cocok. Nggih, dasaripun sindene kathah nggih. 9. Nggih, langsung kalih napa Sinten. Ayo kalih siji Mbak Elisa, siji Mbak Via saking Patuk. Iya. Ayo Mbak Via. Sepati kanca-kanca. Ayo. Piye kabare Mbak E? Nggih, alhamdulillah sae. Aku kok kangen lho aku. Ya yo kangen ate suwe ban rapet kok. Nek jane udu aku sing kangen iki. Lah terus sapa? Ya wis ana sing kangen. Suwe rapet tok Via iki kok saiki mlakune ngobeng ya. Andani. Lah apa iya ta? Iki rumah aku kok wis tak manis-manis ke lho lek mlaku iki mau iki. Kalem. Nek niku ketriyen sikile ngene iki. Oh, apa kelepera dok kendur kan dok? Non, kendur. Nek Pak Surya ini sudah dipermak waktu yang ling. Lah apa ling nyali Rabu Sono sing kleru apa piye kok ngobek. Jadi wong wedok ini nek melaku ini kudu sing peni. Coba coba. Nek orang muda kan ngajari. Coba, pripun mbak de. Orang kudu podo letter lek orang kudu ya. Ini saurannya mendekati seperti itu. Nggih, coba coba. Menggoda, tapi tidak seronok. Temlek, temlek. Temlek mengo au geget lati temlek dadak karo geget-geget ngono mengo geget lati lah nek wong lanang kok imajinasi ini tekan ngendi ndi lho kaya ngono iso kabeh temlek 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 mengo geget lati iso tetep iso temlek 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 mengo geget lati tetep ngobeng kok ya. Masa anane wae lah. Lek mene nek sing ewewoi mlakune wae penak kok kowe. Aku ono sing mengganggu wae demes kok. Ora apa-apa sing asli ora demes ora apa-apa. Menang asli ya. Menang asli aku. Lah iya. Iya iki sing jeneng pengayelan nek kuwi. Nggih. Napa niki Mas Yusuf? Napa niki? Padang kuning pun sambung wanci dalu. Sambung wanci dalu riyen. Mumpung kali Mbak Elisa langsung mboten napa-napa. Iya. Sing gedhe. Iramanipun langsung dangdut slow ngoten nggih. Manut nek kula iki. Pangarupamu. Pangapuramu. Pangapuramu. Pak lahir. Iramanipun dangdut slow. Sambung wanci dalu. Reptanipun Ki Haji Sukron Suwondo. Ya, nek celare saiki ra mudeng sambung waci dalu ya VCS. Weh. Sambung. Sambung iki apa? Video call silaturahmi. Sambung waci dalu. Ben aku beda iki. Ayo ya, buka ya. Iya ya. Nyuwun Pak Kosni, Ki Kosni. Iya, nek telat enggak bahaya. Pak Kosni nggih, Ki Kosni nggih. Njaluk ora apa-apa. Iki bapake Nduk Sinta, sing iki. Nggih. Sing gedhe, Pak. Ngapuramu Kang Mas Babucanku. Cecen tong atiku.
pasar laras. Remu ing atiku iki yen pecah ini pecah telu iki komo tenan sita tapi bakso iki soto. Bilang kae yo kecut. Ora kowe sing mlaku ngisor kuwe rek baksone wis meneng ae kok kowe nggur mangkat bakso kok. Disi. Maksudnya ngisor iki enek piring enek bakso ngono. Alah. Endi? Kari kari loro, kari loro. Kari loro apa malah gur karek siji, pom separo. Apa tak kuwi gak aku? Bakso. Kuwi mana? Kok kelat ya bakso. Tergede kok kuwi.
supreh nang guyu. Tase setunggal pamundutan kalau mau. Nggih, wonten Mbak Yoga, wonten Mbak Yanti monggo. Mbak Yanti majeng Mbak Yanti. Mbak Yanti, Mbak Yanti mulya monggo. Santi. Santi. Yanti. Ya, monggo Mbak Yanti sepati to. Oh, sip. Masuk tregel, wah lincah. Pak guru sih. Iya. Ya mesti ta lenek ditenggani para senior ki. Lah iya, semangat. Pacu semangatmu to. Iya. Pokoke lucu ra lucu diguyu. Sing ora iso guyu berarti lara untu ngono wae. Kendangane Pak Lahir jangan ngerti ngono aku dhisik sekolah ngene Pak Lahir ku ayo pri men trengginas. Wis bacot tuwa ki. Iya. Ngaturke padang kuning Mbak Yanti. Mbak Yanti. Mbak Yanti. Mbak Marwiyanti ya. Mbak Marwiyanti. Kak Elisa boleh istirahat dulu. Oh iya, makasih. Kak Elisa hari ini sebenarnya sedang tidak fit. Loh. Lagi ya, sakit. Sebenarnya harus dikarenakan Siti Rohat. Iya, harus istirahat. Tapi enggak apa-apa tapi ini. Tapi karena tanggung jawab dan kewajiban ya sapa ya tanggel jawab. Nah, ya. Angkai, aku nganggu loro yang paling seminggu, mentok-mentoknya 10 dino ngono ki jene. Akan be. Apa kuwi? Apa? Garap sari. Ngerti garap sari orang. Garap PR nih kok lele. Dia mau wedok ke bulanan. Nek kono wis pindah neng kuping. Gosok apa? Kok pindah? Ayo, podang kuning. Monggo. Langsung irama seger nggih. Heeh, langsung ublek utak. Iya. Ayo Mas Kimpul. Oh, iya. Oh,
Bunda siapa? Namanya Bunda siapa? Bundari. Bunda Mimin. Anakmu Ale. Tuh. Le lahir saka ngendi? Dilepeh. Rumahe daleme pundi? Rumahe mana? Segawon. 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 Bu, pundi sayang? Segawon. Gawok. Gawok, Karangdowo, Karangdowo kok kita omah. Karangdowo. Oh iya Karangdowo. Oh nggih. Okay. Wah kok semangat le joget. Iki nggo nggo sangu jajan. Lho diparingi. Permen. Aja nggo jajan nggih nggo tumbas buku. Aja. Diparingi Om. Ya. Makasih Om. Ya, tos dulu. Salim. Oh. Kayak kowe dhisik ya le anggere dikeki. Makasih Om. Mas ra dikeki Om melit. Mesti Om. Om Ipon, Om Belit. Aku seneng sing joget keplakmu lho, Lek. Lek main ki nek joget keplak aku dune ngene tepuk ganda. Masak tepuk ganda plok-plok dune kan ngene. Lek main ki plok-plok ngono ki. Kaseng tepuk. Lah jenenge tepuk. Lah sakan iku tepuk ganda, plok-plok tepuk tunggal, plok tepuk tangan plok-plok-plok. Heeh, aku kok lah piye aku tangane siji jegel mek kok ya. Iya. Iki jenenge kocak. Iya, ki anu diteruske mengke nek gara-gara. Niki Mbak Elisa ampunan cuman sampai limbukan nggih Mas Yusuf. Oh nggih to, nggih nderekaken Mbak Elisa matur sembahun sedaya kesehatan. Lepati nyon cepat sehat selalu. Nggih, matur nuwun jenengan juga teman-teman juga. Amin. Sehat. Nggih, hati sayang sing agek lara untu paringi sehat. Gek tetel e krowok kowe iki dadi men ora nglarani. Iya, Mak. Tak terus kelakon pian nggih, tatur-tatur. Iya, Mak. Mayo nduk terus kelakone. Iya. Lakon yo perlu, gojekan yo sak madyane sing penting iso gawe seneng ati. Yo ngono, Mak. Heeh. Iki berkah kanggo awake dhewe di rawuhi diberkahi karo para-para seniorku yo seniore awake dhewe, para pendhalang Klaten kene. Iya, Mak. Heeh, matur nuwun sanget. Yo. Ayo terus ke lakone. Ya, sak durunge ya kaya biasane wis dhisik kirim Fatihah kanggo para pendhalang ya, Nduk. Ya. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Ki Sinanugraha wa ilaruhi para pendhalang sak nusantar Al-Fatihah. Amin. Ya. Ayo tak derekke. Ya. Kae sinuwun Kresna sajak. Penggali ora rena. Ayo disungsung, Mak. Tansah marpamoring sukma. Sinukma ya winaya ing asape sinimpen teleng ing kalbu. Pambukaning warana talaren saking liya playa ping aluyup. Pindha pesating sumbana. Suwomo suping rasa jati ong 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 tan kamu so manjing wonten gumbin sanggan sang arup kula gantung kocap oleh kesemanten sang Prabu Stijo Bumunur kasura melajar-melajar wonten ing tapel wates negari Durwati pating bleber pating colot kaya banyu bleber di darat.